yukar kayak cewekmu. Kayak ngeyukar. Kalau lami jan. Heeh. Kan nyambut gawe ndi? Nang omah bakulan wong yukar. Masuk kolak kaya ngene iki, Bik Bun. Ora aku baju jolan putih. Iki apa jangane mau ciber? Jangane ciber. Maju terima kasih udah Yuka. Ayo. Stop. Kok bunyi kok? Disuruh disek mana skrim? Jun tak nol di situ. Oh cuma tak kuat sudah dibuang loh. Nah mohon tapi wi. Acarane Gus. Hmm? Acarane apa? Tasakuran khataman Quran. Bid'ah pernah ngene iki. Lah iya insyaallah. Ora iya nyapul mangan mau mangan kok bid'ah yo ndi enak critane. Niate soso dakwan. Heeh. Wah iku engko dikdum-dumne. Bukan acara ajaran dino lho sing khataman. Khataman Quran to. Sedekah. Sebagai rasa syukur karena sudah mengkhatamkan. Menghatamkan Al-Qur'an terus bagi-bagi. Bukan ajaran baru lho. Siapa sing hafal Al-Qur'an? Iki Gus iki golek. Nah, sawet Pak Jimuk iki lha iki marangmu sik pira? Oh, iya enak. Iki rasa tinggi iki, ngen padha kabeh. Paket iki marang kuwi bareng. Ndah, terus sing pira? Napa? Ini ya. Ini tinggi. Karena ngantuk kita pulang langsung gue jatuh lho, gue ceblok lho. Enak motor lho.
Kadang ngantuk. Ayam guying. Ayam guying ya. Ayam goreng. Gus aku mulai dhisik. Mamamu nang pasar paling. Enggak. Mama karo ayahmu nang pasar tuku klambi. Mama ayah sik klambi kok. Ayahmu tuku klambi ya? Enggak. Enggak tuku? Om, pong semua, sorry.